guys, dino iki aku arep OTW Solo. Kecil. Mau kemana Jam? Mau ke Solo. Iya, ke rumah siapa? Mbah? Mbah? Mati. Kok di rumah papa gitu. Iki lagi persiapan sepilno. Lah iki arep mudik tenan iki lho. Opere kok dhuwur. Bontote nomor 1. Indah. Ros. Mumpung liburan. Mumpung liburan dolan ning nggone bule sekalian arep enek acara buwuh mantenan. Pula koper warisane Mbak Tri. Jam. Loh, mainanmu lepas ta iku nih? Lepasane mana? Dibawa ta waktu? Iya, dikasih Mas Wisnu ya. Bilang apa tadi? Kamu ikut mama apa? Ikut mama apa di rumah? Hah? Ngantuk, asine ngantuk. Ya susu. Mau? Iya. Nang Salim. Salim be bapak. Salim karo bapak depan. Ayo, kok gak ikut, Salim. Banyurip. Kayak malah iku le Mas cedek kono le. Monggo Mbah, nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Sepeda mama iku kuncinya mana? Bismillah berangkat. Wis nyampe Ngawi ning gone cedhek iki wis nyampe Masjid Margomulya. Oh iki masjid sing wingi. Sing wingi aku rene iki pinggir kene iki iku makanan-makanan. Iya, bakulan tok iki. Iku gak ono ya, Mas. Kan rame pas hari raya kae. Oh, motor parkir iki. Iya, iku lho Bu masjid lho. Oh, terus gak entuk mah. Wis gak entuk tulis dagang barang jualan. Bayar nek lho kok wis kecil anake. Iki jam piro? Umur kata saya. Ki nyam 12. Berarti mau aku metu kok omah, berarti sak jam setengah. Setengah 11 ya. Setengah 11. Berarti sak jam setengah. Sak jam tengah wis tekan Ngawi. Bakalan tak info nek wis nyampe ning gone kota-kota selanjutnya. Iki barang-barangku iki bontot aku ngguri ambek Linda. Iki bontot. Iki pokoke makanan tok sing ngguri. Iki di sama tengah ndek mari bubuk. Wis kopere kok nduwur mau. Ki nyampe
Ngawi Kartanyana wadah janjimu. Ya aku nggak nguri nyantai. Aduh. Ada Mbak Suci. Iya loh iki. 11. Ki jam piro ndak? Ini delok jam sih. Mah, ini jalan ini Mas. Jam arep jam setengah 1. Iya iki diperlebar. Oh, berarti biyen iki yo gara-gara ne ya, Maya. Apa? Sing dikeruk wingi pas kene neporo kuwi. Ora lho motor kaya rono to ngiri. Nizama carry mah. Jam nyemel apa? Jam. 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 Kamu nek minta susu bilang loh. Mah kene mau dia langsung mburi dia, Mas. Tak ini rekamnya pindho. Halo, Mas. Emang kita toh? Kita emang. Iki lewat tol Ngawi Solo. Jadi ben cepet kita ngetol. Nah, iki apa kondisi terkini tol iki sepi. Jadi kayak liburan iki sepi. Enggak macet-macet banget ya, aman. Kondisi terkini masih di Belakang. Masih di tempat belakang. Tambahan bocil. Bocil melu. Bocil melo-melo. Plakat. Masih di tol guys. Mas Wisnu. Halo bro, Mas Wisnu gila. Mau ikut panggil. Bro, halo bro. Wah. Depan karo Mas Wisnu. Iya, kamu masih kemen. Ki mampir ning gone rest area Angkringan Solo. Ya rest area. Arep sholat sekalian mau ke toilet. Ki jek ning gone rest area. Istirahat sik. Ini ini sama oleh tester lo bihun ambek Biasanya ngono ku wong sing perjalanan adopo kan. Wis sing tunggale nang Malang iku tuh Bas. Nasi aku sing versi ketiga itu. oh kuwi sing nori kuwi kan Kuwi. Iki kan tuh Bas iki tuh kan enak. info terkini kita sudah nyampe mana bro? Nyampe Solo. Kita habis memasuki area Solo tapi tujuan
Tapi tujuan kita bukan ke Solo, tapi ke Wonogiri. Jadi ijek mojo. Bos. Nizama. Nizam, Nizama. Nizam, Nizama. Nizam, Nizama. Nizam. Cisnang toh, cisnang. Ayo cis. Senyumanmu deng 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 deng. Cis dulu. 1, 2, 3. Bibire, bibire, Iya. Iya. bibire. Bibirnya gimana? Manyunnya dia manyun. Manyun, manyun, Duh. Manyun lagi. manyun. Cucu. Dek. Kayak sama. Oh. Apa? Ada otak besar yang? Oh, bantere. Kita kan Wonogiri. Leren buka berkat. Wes mantap. Jangan emang gak buka dan Ini kerasa kuning Pak. Iya, ikut telur. Jam Iya nih jam. patang jam. Jam kayak mbok tulang pisan toh? Iki lho Mbak iya enek. Enggak tak tulang. Ya. Iya wis gampang. Wani mangan. Rawon. Dah, ngono Anda godhong. Iki lho. Sambel. Iki leren istirahat makan. Lho ndek orang ditutupi ya. Orang ditutupi. Wes mbeno Mas, kok tak tutupane. Iki malah leren enek musola. Ya supuk ento ndak. Terus malah bal-balan arek kecil. Tak salat pisan. Dadi ora iki. Tak salat ngene. Oh lo. Iki lewat hutan-hutan guys. Biyen ki aku pernah rene, cuma gak lewat kene, ternyata lewat jalan kono. Lah iki mau mepe mengarahkan kita ke sini ya wis. Tapi mau kita wis telepon mbek kakakku ning kene. Ternyata lewat kene ya iso. Iki kok dalane rono. Tapi kita leren ning kene. Istiring sih. Ini nggone hutan-hutan. Alhamdulillah akhirnya nyampe. Aku diuter-uter no map. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Makasih ya. Semoga Mbak sempat ke. Salim karo. Salim, Tepan Salim. Salim Mbak. Salim. Nah, bu sini udah ngeliar. Ngeliar. Alhamdulillah sampai guys. Sana di dalam sana tiduran no. Itu turun.